kalih pesen nggih sambele monggo nanti cepetno titik. Nah, nggih. Pak O, Pak panitia sambele rada cepet titik nggih. Kebenaran tidak ayu mumpai. Oi, tak ingat tak jarake hewan eman ora ono sing nyacati. Sopo aku Dik kok ingat arep lho Dik ini bisa. Tak rewangi ya tak takoni apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi yen tak omongi sejatine aku tresno slirane ning kene wae gak pareng gedhe saken tresnane kebenaran tidak ayu mumpai. Kuwi tak ingat tak jarake eman emang ora ono sing nyaconi. Apa kuwi masa Pak Giling kok ingat ora ki wis ora rasa tak ingu ora ijen kok celak-celak mesem-mesem padune ke arep dodol tak rewangi ya tak tekoni apa sliramu iya wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane
gawe duduk nyari wayang itu. Balok rondone kelopo ora nyuwun sing apa kae sing tak suwun tresno sawase ya kuwi cangkrimanku arake batanganmu kuwi apa Maka